yen kowe milik karo kelungguhan, milik karo pakurmatan kandha karo Janaka tak dadekke ratu, tak bedhake negara ngendi ngono. Ya gene kowe wani nyempyokake banyu letih ana praupane wong gerang. Aduh. Kakang Mas. Monggo kula aturi bengkah dada kula mendhet jantung kula. Kula dipun sumpah menapa kemawon nderek babar pisan mboten ngertos bab icelipun Kyai Udan-Mas. Napa malih paduka paring dawuh bilih kula nyidra utawi nyolong wujudipun pusaka kala wau. Sapa sing ngajari kowe pinter micara lunyu ilatmu kaya ngono? Dina iki kok balekke ora? Janji ora kok balekke aku tegel tega mentala mecah karo sirahmu. Kula mboten ngertos Kakang Mas. Kula mboten ngertos Kakang Mas. Balik kok menggak jaluk ing ngapura balik. Kula mboten ngertos Kakang Mas. Kakang Mas. Kakang Mas. Wah. Ngetantarane mangkono dene yak dening Raden Parto nenggih ingkang rayi pun nakula. Nadyanta den piloro den jempalani dening Kang Raka babar pisan sang nakula datan males karana agunging tata krama lan kuda negara. Mangkono horeg dedrep ingkang mapan wonten negari Ngamarta. Satemah weh Prabawa gara-gara Jawi Wetan.